Al-Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa Sayyid Satu, dua, tiga. Bismillahirrahmanirrahim. Ala bubur Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Fatah rumu mutlakon. Mongko haram apa salat ghairu sahibatul khamati mutlakon kelawan mutlak. Bisa babin artinya mbuh krana sebab au bi ghairihi utawa ora krana sebab, tidak ada sebab. Jadi fatahrumu mutlaqan wala tanaqidu. Jadi kalau kita melakukan sholat yang tidak pada waktunya, yang tidak mempunyai waktu alias tidak pada waktunya, di dalam sholat waktu yang makruh, semata-mata itu karena kemekruhannya, entah karena ada sebab atau tidak, sebab yang tidak diterima, tidak dianggap udzur, ini hukumnya haram. Itu ada dengan waktu makruh tapi sahibil waktu. Misalnya salat asar, ini kan sahibil waktu dilakoni dengan salat asar. Terus makruh ini ya waktu asar ini kok. Nah, itu hanya makruh aja. Tapi kalau kita lakukan salat zuhur, salat subuh di waktu asar, nah, setelah melakukan salat asar, nah, itu jadinya haram mutlak. Kalau memang kita menyengaja taharo, kan ada. Mbok krono sebab ta ora. Wa dzalika utai mengkono tahrumu mutlaqan. Yang mendasari keharaman melakukan sholat yang tidak pada waktunya di waktu yang makruh adalah lil akhbari, karena anane pira-pira hadis as-sahih hati kan sahih. Ka khabari la taharru, kaya dene khabar salah sini khabar atau hadis la taharru bi sholatikum tulu asyamsi wala ghurubaha. La taharru ojo temenan sapa sira kabeh bisolatikum kelawan laing bisolatikum ing lakoni salat ira kabeh tulu asyamsi ing dalem wektu mlethake srengenge wala ghurubaha lan ing dalem pas surupi srengenge. Itu salah sini yang mendasari kita diharamkan untuk melakukan sholat sing ghairu sahibil waqti di dalam waktu-waktu yang haram, makruh wa haram. La taharru bisolatikum tulu asyamsi. Jangan sekali-kali kamu menyengaja untuk melakukan sholat di kala matahari terbit, pas terbit gitu. Sengaja. Jadi engko tak kencang kowe ya nek karuan matahari wis mlethek. Sholat isya.
utawa pas syuruk ngoten alias bar asar. Qaluhu yajibu qadauha. Nggih, iku wala tanaqidu demu ini juga selain haram juga salatnya tidak sah. Walau fa'itatan yajibu qadauha fawran. Meskipun sholat yang kita lakukan di selainnya waktunya tadi dan di waktu yang makruh sehingga kita diharamkan karena hukum haram melakukan itu dalam rangka mengqadai sholat yang wajib untuk segera diqadai. Kan ono. Lah, segera diqadai iki pripun yajibu qadha faran bi anfatasu. Tegese yen to kelewat apa sholat ing wong saking wektune liwari kudrit karena tanpa ana udzur sing dibenarake agama. Termasuk kita niku ketungkul omong-omong ketungkul dolanan HP ketungkul ora krana lara ora krana apa dan seterusnya. Ini kan bukan hanya ketungkul ini kan hanya alasan yang tidak dibenarkan oleh syariat sehingga orang lagi waktu ini dhuwur wis entek sehingga orang lagi waktu ini dhuwur wis entek terus nah ini kan sesegera mungkin kita nopo qadha nah betul terus leh ngondoni ku di waktu asar dikencong. Waduh, iku mau wis apa jam 3:05 iki akar ngisi arep qadha isan. Terus ada pengencaan, ada perencanaan. Engko tak qadhani bar asar sisan. Nah, sholat asar qadha. Ngoten niku tetep haram. Kok iso dihukumi haram sing kaya ngono kuwi karena li annahu krasa temne wong itu mu'anidun wong sing nentang li syar'i maring syarat. Sebab dengan perlakuan atau kelakuan orang yang telah mengerjakan salat yang tidak pada waktunya di waktu yang dimakruhkan sehingga diharamkan hukumnya niku sebab dia dengan perlakuan tadi berstatus kan mu'anidun li syar'i penentang syariat. Wong syariat ini kan wis merenca-merenca, gitu. Wis nata merang-merano nek salate subuh itu dari waktu katakan jam 4 sampai jam 6, nek zuhur jam 12 sampai jam 3, nek asar jam 3 sampai jam 6, misalnya nek jam 6 jam maghrib jam 6 sampai jam 7, terus isya jam 7 sampai jam 4 misalnya wis diperenca kaya ngono kuwi. Nah, wis diatur sedemikian rupa kok iki sholat subuh kok pakai sholat asar itu kan pada karo mu'anid nglawan tadi lawan ya udah karo sampean iku kowe manggon kene nek kowe manggon kono tahan terus wis ditata lha kok Pak Harun dikemanggon kono Pak Hayane malah manggon kono kayak manggon kono ya paling menentang perintah kena sanksi. Kalau menentang perintah aturan syariat yang sudah mengatur waktunya sholat, nah, makanya kamu kena sanksi dosa hukumnya haram. Nah, syariatannya, paham ya? Lafali annahu mu'anidun li syar'i ikut ta'lizun dadi alasan lil hormati maring haramin lakoni sholat yang tidak pada waktunya di waktu yang makruh. Tidak pada waktunya di waktu yang makruh, paham ngoten niku nggih. Nek salat asar dilakoni dengan salat asar itu pada waktunya, gitu nggih. Salat zuhur dilakoni salat zuhur pada waktunya, meskipun di waktu itu nanti ada waktu makruh kayak perincian waktu tadi. Sakniki salat yang tidak pada waktunya zuhur dilakoni ning waktu asar, subuh dilakoni ning waktu zuhur. Nah, niku ya. Niku mu'anidun li syar'i.
Terus kala ngendika fit tufah indah kitab tufah supaya rumus pangan niku Saidun napano yang meremut. Jadi kula nggih punya catatan-catatan. Wa utawi niku qauluhu li annahu mu'anidun lisyar'i iku muskilun. Perkara sing ruwet. Muskil niku ruwet bingungake, janggal. Bingungake. Ruwet. Nah, cara Pak Jokowi kan ruwet. Bahasa Arab ruwet itu muskil. Kalau ruwet, ini malah ini, yang ruwet. Kan siapa ya aja melu-melu ruwet, aja melu-melu. Terus kadang ruwet ya ben, kalau nak iso diudari tanhalu biru kodu. Nah iso ya gimana? Bitakfirihim kelawan oleh hukumi harame ulama atau mengharamkannya ulama. Man ing wong kila kang diucapake lahu maring man kuso adfaraka. Kuso ngetokano sira adfaraka ing pira-pira buku sira. Fakala mongko nuli jawab sapa man la af'alu ora bakal lakoni ngetok iku sapa ngetoki ora bakal lakoni sapa ingsun hu ing ngetoki kuku rahbatan krana ora seneng anis sunati saking sunahe Kanjeng Nabi fa idza qalat mongko nalikane natrapi berakibat hukum apa rohbatu ora seneng saking sunah mau anis sunati saking sunah apa rohbati ora seneng sengit anis sunati saking sunah Nabi at-takfira ing pengufuran atau kekufurane wong sing ora seneng sunah mau fa'aula mongko iku luwih utama dihukumi kufur, dihukumi kafir. Fa'aula mongko iki luwih utama untuk dihukumi kafir. Sekaya untuk barang semua bahasa Indonesia kalau tak kepenak. Untuk bahasa Jawa ini apa? Untuk makan, untuk bahasa Jawa ini apa? Kanggo. Fa'aula mongko iku luwih utama kanggo dihukumi kafir ngono. Wagumen. Ya soalnya untuk dihukumi kafir. Ngono ya, mbah Jawane nyarene kanggo ya wagu. Hadhil mu'anidatu utai iki wong sing nentang syariat wal muraghamatu lan wong sing ngrendahno syariat. Wa yujabu lan dijawab apa iskal keruwetan mau sing dadene pikiran ruwet. Bitakyini hamli hada kelawan entokake maring pengarahan ikilah qauluhu li annahu mu'anidun li syar'i ala annal murada ing atase sak temene pengertian sing dikarepake iku annahu sak temene lau taharra atin namun nyengojo sapa wong taharra nyengojone man iku ana sak temene nyengojone man ing lakoni salat yang tidak pada waktunya di waktu makruh mau ya iku yusabbihu rupani atau menyamai apa nyengojone wong mau al mura himata ing merendahkan syariat
wal mu'anida lan ing nentang syariat la annahu ora kok sak temene ngajani wong tak haram dibake ngojo nggih dibake ngojo dibake salat sing ora wudu ning wektune di wektu makruh iku maujudun ana fi indal kesengajane wong mau apa hakikatuhuma hakikatnya atau arti sak benere muraghamah wal mu'anidah. Lah teng dhuwur iki kan diterangake kanggone wong sing mengerjakan sholat tidak pada waktunya tapi malah dilakukan di waktu-waktu makruh niku sama saja muraghim wal mu'anid li syari, merendahkan dan menentang syariat. Sebenarnya begitu dan syariat sampai untuk begitu dan syariat. Nah, dengan kata-kata ini saya ya kata-kata uang hukum sing kaya ngono mau bisa bikin kita bingung. Sebab wong sing meletakkan tengakon sholat yang tidak pada waktunya ning waktu-waktu sing makruh niku dihukumi menentang syariat sehingga menimbulkan hukum hanya sebatas haram. Orang kafir kan ngono ya. Haram tok. Berarti haramnya orang begitu gede. Nek wis dadekno kafir kan haramnya wis gede tenan kan ya. Hanya berdosa tidak sampai keluar dari Islam. Niki dadekna ruwet wa wa muskilun bi takfirihi man qila lahu kus'at faraka. Hukum ini dadi ruwet, dadi bingungake sebab ana ulama-ulama do ngukumi maring wong sing berstatus kan nek kapan diucapno maring di kus'at faraka. Misalnya ana wong kukure dawa. Eta bringose dawa. Janggute cendak. Nah, sunah-sunah ngoten iki lho. Nek bringos sunah diketoki. Kuku sunah diketoki. Jenggot sunah dipingu. Karena ngoten hal yang sunah ngoten ya. Jadi jangan terpancang mbek menapa? Kuku tok niki. Ana wong kuku dawa diomongi kukumu ketokan. Ana wong bringose dawa diomongi dikandani kan bringosmu cukuren. Ana wong jare patahan jenggoten tapi dipethok pepet terus ora apa dicukuri. Ana wong ngomong, "Mbok ora usah dicukur terus jenggote." Dia jawab omong ngono kuwi malah jawab la af'aluhu rahbatan an sunnah. Allah ora sunah-sunahan. Nah, ora sunah-sunahan. Cara bahasane gampang. Kan ngetheki kuku dikandani iki ngethokane kuku apa dina Jumat utuh sunah. Lah ora sah sunah-sunahan. Berarti ora gelem ngetheki kuku tetap dibiarkan dengan alasan wis ora sunah-sunahan. Aku seneng ngetheki seneng kuku. Jenggotmu ketokan, luwe-luwe iki mumpung dina Jumat. Ora sunah-sunahan ben tak ingu kandel. Bringose ngono ya. Jenggotmu paling wis ora sunah-sunahan ben tak ketahe mepet tak cukuri terus. Niku dengan rahbatan anis sunnah tidak mau melakukan hukum-hukum sunnah dengan dalil ora seneng sunnah alias jawab ora sunnah. Banyak terjadi ngono iki jenengan nggih. Banyak. Jenggot ora sunah rasa jenggot-jenggotan. Rasa cingkrang-cingkrang. Rasa cingkrang-cingkrang. Ya cingkrang niku jangan nggih. Nah, tapi cingkrang niku setelahnya
Langsung cengrang, engko katane jenggot kadang-kadang repot nika hati-hati. Ya. Kotokan kuku brengos meneh apa meneh. Ya sing sunah sing sering diledek-ledekan iku lho ya. Nah, niku oleh ulama dihukumi kafir wong sing muni ngono kuwi, dikandani kang lakoni sunah malah jape ora sunah-sunahan. Brengosmu cukuren, ora. Napa? Kukumu cukuren ora. Jenggotmu ingon, ora lho iku kabeh sunah wis ora sunah-sunahan. Senengku ngene ya ngene. Nah, ngoten. Ngono iku dihukumi kafir dening para ulama. Nah, sekarang kalau itu sudah dihukumi kafir, fa idza tadas asrabata an sunnah at-takfir. Kalau ada orang yang tidak mau melakukan sunnah karena benci, karena tidak suka, karena alasan remehan salat itu menjadi kafir, fa'aula hadhil mu'anid wal murahana. Maka sudah semestinya wong sing melakukan sholat yang tidak pada waktunya di waktu makruh sehingga dia dihukumi sebagai penentang dan peremeh syariat lebih utama untuk dihukumi kafir. Orang bong haram, ngono ya, paham enggak ini? Ndak bong haram, tapi kafir wong gara-gara ora muni ora sunah-sunahan wis dihukumi kafir. Lah iki jelas-jelas jarine nentang remehno syariat gara-gara ngakoni salat tidak pada waktunya, salat yang tidak punya waktu atau tidak pada waktunya dilakukan di waktu-waktu yang makruh kok dihukumi haram tidak sampai kafir. Wajibi ben ruwetmu ora tambah mudel-mudel tak jawab ini sampean itu diwarai cerdas tenan. Nek orang ini kan ra mikir ono ngono mau ora roh badan al-sunnah takfir gitu. Nek sarana bicara iki ngono lho ya. Cara dia pancen ngono berarti iki seharusnya lakoni salat di luar waktunya dilakukan di waktu-waktu makruh lebih berhak, lebih utama untuk dihukumi kafir daripada sekedar muni salat sunah. Kan ngoten. Lah sing muni sunah wae kok diarani kafir iki sing koyo ngene malah ora kan ngoten to niku. Lah wong sing di dhuwit 100.000 diarani sugih, lah iki ana wong di 1 juta kok ora diarani sugih, lah koplak lah ngono. Lho, njur piye kan ya kehidupan ngono kuwi. Nah, ini dikembalikan kepada pribadinya. Kalau di 100.000 rumah saku sakit, Pak saya itu di 1 juta kan. Lah kan ngoten. Nggih to nggih. Pak saya itu di 1 juta, apa yang ada duit bingung misalnya iki piye. Nah, ngono. Lah bayar piye bayar kalian bingung. Pripun? Oh iya. Lah ngoten niku paham nggih. Makanya ini dikembalikan kepada anune, ya koyoke duit 1 juta. Iki duit 100.000. Tapi 1 jutamu niku justru dihukumi sithik 100.000mu dihukumi akeh. Nah, niki koyoke meletakkan melakukan sholat yang tidak waktunya di waktu-waktu makruh kan penentang dan peremeh syariat kan lebih dahsyat kan iki. Lha kok bang dihukumi haram sementara sing wong muni ora sunah-sunahan main dihukumi kafir. Nah, gimana? Ya dikembalikan pada tadi kayak di duit mau posisi orang. Mula niki jawabane yujabu bi ta'yini hamli hadza ala annal murada anna yushabbihul murahana wal mu'anida la annahu mawjudun fi haqiqatihima. Jawabannya menentukan atau harus mengarahkan dawanya Mbah Fathul Mu'in yang bunyi li anna mu'anidu syar'i, orang yang melakukan salat tidak pada waktunya tadi
sebagai penentang syariat niku yang dimaksud sehingganya dihukumi haram. Ala annal murad yang dimaksud annahu yusabbihul muharram wal mu'anidah, bahwasanya kesengajaan seseorang untuk melakukan sholat yang tidak pada waktunya di waktu makruh niku menyamai, merendahkan dan menentang syariat. La annahu mawjudun fihi haqiqatuma, tidak kok benar-benar meremehkan dan menentang syariat. Orang benar-benar tapi itu diserupakno, ya. Tidak, jadi bukan berarti dia benar-benar menentang meremehkan syariat, tapi hukumnya diserupakno koyok penentang syariat, sehingga efek hukumnya tidak separah mungkin. Betul nek pancen di ini niat bener-bener sholat maghrib atak lakoni ning sholat pas meletak serengi, niat bener-bener ben rusak syariat ben. Nah niku wis beda meneh ngoten ya. Tidak ada, ini memang ada unsur untuk menentang, dan ini tetap dihukumi kafir. Tapi mereka awal mau boleh ngajak melakukan sholat maghrib ning waktu meletak serengi, tapi tidak ada niatan untuk menentang dan meremehkan syariat. Belum mencoba ulang, tapi ngono kuwi lho menak kowe berperilaku sama saja menentang syariat, ngeremehkan syariat. Nah, sama saja lho. Kata sama saja dengan maujudun fi haqiqatih, dengan benar-benar kadar sanksinya sudah beda. Dan nek mau sing diomongi kethokan hukummu, moh ora sunah-sunah, kan bener-bener meremehkan sunnah, ngoten lho ya. Nek njen jawabe moh sedurung wayahe pengen dawa sik, ya tidak sampai kafir. Nek dicetak-cetake moh wis ora sunah-sunah, pengen sana niku. Azan. Tambihun utawi iki iku ana peringatan. Ya kon mikir, ya kon ngangen-nganget, ya kon ngerti, ya kon ngati-ngati. Tambih kon ngati-ngati, waspada. Mahalu hurmatis shalah, utawi sasarane keharamane nglakoni shalat. Fil awqati ing dalam pira-pira wektu al-madhkurati kang ditutur. Waktu sing ditutur berarti waktu sing makruh, yaitu inda istiwa ba'da ada'i sholatil maghrib aw sholatil subhi. Gitu nggih. Nggih asar nggih. Subhi aw asar. Iku fi ghairi bu'atin, ing dalam sakliyane panggonan atau tanah, min biqoi sebidang tanah min biqoi harami Makkah, ya rupane pira-pira panggonane itu sebidang tanah haram Makkah. Kan Makkah ini kan ada batasan tanah haram toh nggih. Jadi ora kabeh negara Makkah tanah haram tidak. Ya sing sekitar Masjidil Haram niku. Al-Masjidi ya rupane Masjidil Haram wa ghairihi lan saliyane Masjidil Haram. Nanti ada batasan-batasan khusus. Mimma nyatane sange panggonan hulima kang diharamake apa saidu buru beburuane panggonan domah. Jadi niki ada peringatan. Kamu harus waspada. Tidak semua melakukan sholat yang tidak pada waktunya di waktu yang makruh niku dihukumi haram. Ora kabeh sholat duhur sing kok sengaja dilakukan sakwise sholat asar kok makruh. Ora kabeh sholat mutlak kok makruh kok lakon ning istiwa ning badal asri ning badal subuh. Ora kabeh ngoten ya. Ora kabeh. Salat tasbih kok lakoni pas
berasal istiwa rada esenge dihukumi makruh boten, dihukumi haram boten, makruh tarik atau bahkan sampai haram itu boten. Sebab ada tempat yang melunturkan hukum makruh tadi, hukum haram tadi. Ketika makruh di sini makruh tahrim ya, atau bahkan haram. Yaitu di ghairi buqatin min biqa'i harami Makkah al-masjid wa ghairi mimma hurima syaitu. Jadi sasaran atau maksud yang lakoni hukum keharaman melakukan sholat di waktu yang makruh tadi, ketika sholat tersebut niku dilakukan di senayan tanah haram Mekah. Mbah pas masjid atau sekelilingnya pokoknya tempat-tempat yang di situ haram untuk membunuh hewan-hewan yang berkeliaran di situ. Nah, jadi nek ning Mekah mboten haram, mboten makruh, kan ngoten. Pemeneh makruh haram ya mboten. Sing kenal hukum haram makruh ya sakniyane Mekah kaya gondang kene, kali mateng, kali gawe teseh, dak payung niku baru kenal hukum makruh. La ansane li khabaris sahih, karena ana khabar sing sahih. Ya Bani Abdi Manaf, anak turune Abdu Manaf. Berarti napa? Para habaib Abdu Manaf kang leluhure Kanjeng Nabi nggih. Nggih to nggih Abdul Manaf bahne Kanjeng Nabi to. Quraisy. Nah itu menurunkan sampai keluar Kanjeng Nabi sing wis padha iman. La tamna'u aja nganti ngalang-alangi sapa sira kabeh. Adat wong suci tofa kang tawaf, to mubeng, tawaf niku maknane mubeng kayak sampeyan mubeng. Kaya kula winten mubeng tawaf karo Pak Saidun. Nawafi Gunung Ungaran asik. Secara istilah tawaf itu mubeng Ka'bah. Secara bahasa sementing pe mubeng. Arep mubeng Ka'bah iki corona, wis ngubengi gunung ae. Bihadal baiti ing dalam ikilah Baitullah. Wa lan salat sapa ayyata sa'atin ing dalam endi-endine jam. Sa'at kang karep sapa ahad bil lailin mbah ing dalam wektu bengi au naharin utawa kurno. Ketidakharaman melakukan sholat yang tidak pada waktunya di waktu-waktu yang makruh tadi, karena memang ana hadis sahih ya Bani Abdi Manaf. Anak putune Manaf tegese keluargaku jare Kanjeng Nabi. Dulur-dulurku, sanak familiku, la tamna'u hadan tafa bi hadzal bait, jangan sekali-kali kalian mencegah, menghalangi, merintangi siapapun yang mau tawaf ke Baitullah, tawaf di Ka'bah itu Ka'bah. Wa shalla ayata sa'atin sya'a, dan mau melakukan sholat di jam berapapun dia mau, min lailin aw naharin, baik itu di waktu malam atau siang. Maknane nek ana wong kepengin tawaf, nek ana wong kepengin salat ning Masjidil Haram bakalan bengi jam pira wae, aja kealang-alang. Ben jar-jarno itu berarti tidak mengenal jam. Baik indah istiwa, pas istiwa, atau pas merdek, atau pas bar salat asar, wis ben jarno. Karena ini bebas, tempat bebas ibadah. Tempat akan ada tempat bebas ibadah, bebas rokok, free wifi ibadah. Mekah itu tempat bebas ibadah, free wifi ibadah. Satu. Wali ziyadati fadliha, alasan yang kedua,
lan karena tambahi keutamaane bid'ah. Dan alasan yang kedua, kenapa melakukan sholat yang tidak pada waktunya di waktu-waktu makruh tidak diharamkan di Mekah, di tanah haram, karena untuk menunjukkan semakin mulianya, semakin betapa mulianya tanah haram. Jadi kanggo ngetokno tanah haram iku ya sudah. Ayo ingin Kanjeng Nabi ngene selatan yang waktu makruh orang itu khususnya untuk menunjukkan kefadilannya, keutamaan Nabi. Nek wis utama kan karena sudah punya nilai kelebihan. Ya kayak jenengan misalnya teng kunjungan sekolahan. Nah, ini zaman dhisik ya ning pondok. Zaman dhisik. Ning pondok zaman dhisik niku baik yang pondok sekolah Darwin apa sekolah boarding school apa meneh sing sarap. Niku nek nggo HP ra itu. Kecuali candalem. Pengurus karena sudah punya nilai fadl. Kan ngoten. Ya ora. Candalem fadlnya apa? Dia terpengaruh karena bukahnya. Kan ngoten. Oh, iku nikahan dalem. Bukai bukan dia meskipun dia goblok. Rasa. Tapi nek candalem entuk bukah soalnya kene. Nah, lho. Tapi nek wis ustaz ini pengurus, oh, dia punya nilai fadl sendiri. Karena ustaz, karena pengurus, entuk nggawa HP, itu sak ribut di sekolah ya. Nah sekarang kan malah kudu nggawa HP nih, gara-gara kopet nih gitu. Nonton ya. Jadi ya ngoten niku. Nek Kanjeng Nabi karena dadi Kanjeng Nabi sudah utama, nek ning Masjidil Haram karena napa bukahnya niku dadi bukah sing utama. Sehingga tidak kenal hukum haram melakukan sholat dimanapun. Nah, candalem atau ustaz tidak kenal hukum larangan membawa HP kapan pun. Ning kula sampean nek urung ustaz, ora pengurus, ora candalem, niku nggo HP hanya waktu-waktu tertentu. Oh, nek pas kepengin nelpon kantor ya HP kan ngoten. Jadi sholat ya waktu-waktu tertentu sebagaimana yang sudah ditentukan. Dan yang kowe ora pengurus sama angger nggo HP tidak di waktu yang ditentukan, sama saja kamu mu'anid wal murahib li syar'i, maring aturan pondok, are kena sanksi, gudul, boyong dan seterusnya. Kan ngoten. Nek wis ngono mau wong ning Arab tanah haram, niku artinya tanah haram tidak kenal hukum haram melakukan sholat dimanapun dan tawaf dimanapun jamnya, kapanpun jamnya, fala yahrum. Sebab memang ana hadis lan ziyadati fadliha man. Fala yahrum moko ora haram sapa mukim wong sing bertempat tinggal dia ing dalem tanah haram, di tanah haram atau mawon min istiqsari sholat, saking memperbanyak melakukan sholat via di dalam tanah haram. Oleh sebab itu bagi orang-orang yang bertempat tinggal di tanah haram, pas kaji, gitu, pas kaji kan turunin yang kono, kemudian turunin kono masjid dan seterusnya. Wes pas di masjid niku sampeyan ndak kenal hukum haram untuk melakukan sholat dimanapun dan kapanpun. Nah kita akan kenal kapan, kan nonton kapan ingat istiwa, kapan badal asli, kapan badal subuh. Ning Masjidil Haram ndak kenal kapan, itu ndak kenal. Semua halal, semua boleh, semua berpahala. Dasari loro li ziyadati fadliha dan li khabari sahih. Wali anna tawafa lan karena sak temene hukume tawaf
iku sholatun padha karo hukume sholat binasi kelawan nas hadis. Dan juga napa kok entuk sholat entuk tawaf mutlak di Masjidil Haram tanpa kenal waktu? Karena tawaf dan sholat niku ana hadise cetha nek kuwe padha dipadakno. Nggih nggih. Tawaf butuh suci, hadat napa? Sholat ya butuh suci. Tawaf butuh nutupi aurat, sholat ya butuh nutupi aurat, dan seterusnya. Jadi sampai Allah sing ngendika at-tawaf sholatun, as-sholat tawafun. Wis main sholat ya tawaf, tawaf ya sholat padha hukume. Wa iya dimakai. Wa tafaqulan sepakat semua ulama ala jawazi ing atase itu-ituan fasalatu moko utawi salat ning Masjidil Haram iku misruhu pada tawaf kume padha. Karena tawaf ana nase niku kume padha karo salat iki ning Masjidil Haram nggih. Sebab tawaf nek ora liya ya ning Masjidil Haram Ka'bah. Ini sing dimaksud salat ya ning kono kan ngoten. Ora kok salat ning sipol. Maka sepakat ulama sepakat bahwa saya tawaf di Masjidil Haram di Ka'bah itu mutlak boleh. Tidak ada kenal makruh, tidak ada kenal haram. Lah nek wis ngono, fa sholatu mislu. Ya salat ya padha. Ora ana kenal hukum makruh, ora ana kenal hukum haram kapan pun waktunya. Masjidil Haram kalau wala yuqalu lan ora dingendikakno apa innal khabara wala yuqalu lan ora kena dingendikakno apa innal khabara sak temene hadis asabi kok kang wis kelewat mau iku mahsusun dikhususake biniati tawafi kelan sholat sunai tawaf. Wahia hale utai sholat sunai tawaf iku mimma termasuk sholat sabab kang utai sebab ma iku mutaqaddimun iku sebab sing disiki sholat li'anna karena satene ingsun bayana iku nakulu ngucap sapa ingsun ja'a ono fi riwayatin sahihah in dalam riwayat sahih apa hadisun la tamna'u ahadan sholat min ghairi dzikri tawaf la tamna'u ojo nyegah sapa sira kabeh aja ngrintangi ahad dan wong suci salat kang salat sapa ahad min ghairi tawaf min ghairi dzikri tawafi sae tanpa nyebut lafal tawaf. Faktu malu mongko becik atau alangkah baiknya atau sudah seharusnya diarahake apa sholatu pengertiane sholat ngelakoni sholat fir riwayatin ula dalam hadis riwayat yang pertama ala mutlaqi sholati sunati tawafi maring kemutlakane sunai sholat sholat sunai tawaf wa ghairiha lan sa'iyane sholati sunati tawaf. Diudari nek wis kaya ngono kuwi keterangan durmahu wala yaqul tidak boleh diucapkan innal khabara sabiq mahsusun bisunati tawaf. Ya iyalah wa ya mimma sababu mutaqaddim do ya iyalah
tawaf niku khobar sing dhisik. Khobar sing terus kalimat napa? Ya Bani Abdi Manaf la tamna'u ahadan tawafa bihadzal bait wa shalla ayyata sa'atin sya'a min lailin au naharin. Nah, khobar sabik ya. Di dalam khobar tersebut kan membahas tawaf dan sholat. Jadi sholat sunai tawaf kan bisa dijamakkan, disimpulkan kayak gitu. Nah, niku bukan berarti ojo kok ucapke jenengan lho. Hadis durma ya di mana tidak khusus pada kesunahan tawaf. Sholat sunai tawaf wa ya mimma sababu mutaqaddim. Sedangkan sholat sunnahnya tawaf ini adalah sholat sunnah yang sebabnya lebih terjadi daripada sholatnya. Gara-gara tawaf disik lagi untuk sholat. Jadi nek kono ya wis maklum lah. Nek sholat sunnah tawaf di Masjidil Haram niku ndak haram di waktu-waktu yang makruh, karena sholat sunnah tawaf niku bagian daripada sholat yang ada sebab dan sebabnya mutaqaddim. Yo joko omong-omong ora hadis iku ora maksud bisunati tawaf. Sebab nambali anakul ja'a fi riwayat sahih, karena saya temukan hadis yang hadis sahih juga la tamna'u ahadan shalah bi ghairi istighfar. Jangan sekali-kali kamu mencegah merintangi seorang pun yang ingin salat di Masjidil Haram. Titik, tanpa ada lafal tawaf. Nah, jadi di situ ning kono bukan hanya sholat sunah tawaf, tapi tawaf tok, sholat tok, sholat yang lain-lainnya, bukan hanya sholat tawaf, sholat mutlak, sholat tasbih, sholat apa wae itu dilakukan di Masjidil Haram di waktu-waktu yang dimakruhkan, tidak sampai haram. Nek wis ngono karena ana hadis sing la tamna'u ahadan shalla min hari dzikri tawaf. Jangan sekali-kali kamu ceritangi orang yang ingin sholat di Masjidil Haram tanpa ada yang telah menundur. Kan juga menyebutkan tawaf, kita perbandingan hadis. Fatumalu as-sholat fi riwayatul ula ala mutlaqis sholati sunnati tawaf wa ghairiha. Maka sudah seharusnya, karena ada hadis penyeimbang la tamna'u dan sholat titik, dan dengan hadis bandingnya adimah diimbangi dengan la tamna'u dan sholat, maka hadis ya Bani Adam la tamna'u ahadan tofa bihada al-bait wa sholat ayata sa'atin sya'ami alailatin wa nahrin. Hadis ini gara-gara orang hadis ini la tamna'u dan sholat, maka sudah seharusnya hadis ya Bani Adam tadi saat terusir niku diarahkan pada pengertian lakoni sholat sunnah, baik itu sholat sunnah tawaf ataupun yang lainnya, alias mutlak sholat sunnah, baik itu sholat sunnah tawaf atau sholat sunnah mutlak atau sholat sunnah tasbih atau sholat sunnah duha atau sholat sunnah hajat. Tasbih kok lakon ninggon fal napa mertai sengi itu istiwa itu batal asal itu sapi turute, paham ya? Wa khamisuha utawi nomor 5 ne syarat-syarat sholat, suruh sholat iku istiqbalu ainil qiblat, madhep kahanane kiblat il Ka'bati tegese Ka'bah bisa dari kelawan dodo. Syarat sahnya sholat yang kelima niku harus menghadap tepat ke kiblat. Istiqbalu ainil kiblat, menghadap tepat ke kiblat. Al-Ka'bah artinya kowe nek sholat kudu madhep Ka'bah tenanan. Pas ora kok napa nanti melenceng, harus madhep Ka'bah.
Lah menghadap Ka'bah tadi bisodri dengan dadanya. Sementing dodomu ku mengarah Ka'bah. Kok mulote pelajaran iki jek karingan mboten. Sing nek minggu nganan sirahe to mira tetep sah. Ngoten ya. Sementing dodone jek mengarah ke Ka'bah daripada sirah menghadap Ka'bah tapi dodomu miring idul miring ngalor niku malah mboten sah. Cek karingan ya. Makanya ini bisa jadi. Qalu wa khamisuha ay surutu shalah. Syarat sahnya salat yang kelima iku istiqbalu ainil qiblat menghadap tepat ke kiblat. Ngono mau elikolihi ta'ala karena ana dawe Allah kang ana ing surah Al-Baqarah ayat 144 sing berbunyi fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Fawalli mongko madhep sira wajhaka ing wajah. Nah, wajah iki dianane maknane dodo ai bisa Aisyadrok fawalli madhepna sapa sira wajhaka ing dodo Satral Masjidil Haram ing arah-arahe Masjidil Haram. Maka ketika kamu sholat, nah, ayat sebelumnya ini kata nggih, sing ide nalikane kowe kepengin sholat, totoran awakmu, pasno awakmu ben madhep ke arah Ka'bah, khususnya dodo. Wali wajaka syatral Masjidil Haram, nek kowe pas sholat arep sholat totoran awakmu ben dodomu iku aja gesek saka Ka'bah. Nek kowe salat kok dodom gesek saka arah Ka'bah ra sah salat. Meskipun kowe melengos ngidul raimu, tapi nek dodomu tetep kok ke arah ngulon rada doyong arah barat daya niku tetep sah. Lah nek iso dodom madhep kulon sirah madhep wetan kan ngono wong sing lunak ngono nggih. Arek iso to nggih. Sah. Nah, sing diharuskan menghadap ke Ka'bah niku dodo. Sebab dodo niku maharul qalbi. Tempate ati. Wal qalbu maharul hudur wal munajat ila Allah. Hati niku tempat untuk konsentrasi dan bermesra-mesraan munajat dengan Gusti Allah. Lah nek wis kowe ngomong-ngomong gawe ngomong karo wong karo mlengos iki kan ngece to nggih. Lho nek salat iku ya wis konsentrasi idhar qalbi wa napa pas niat. Syarat. Saiki wal istiqbalu hale utai madhep Ka'bah iku layajibu ora wajib apa al istiqbal fi ghairi shalah ing dalam saliyane shalat. Fayata'ayyanu mongko dadi tertentu to dadi fardhu ain apa yakuna yen to ana apa istiqbal iku fi ing Ka'bah. Lah dengan ayat fawali wajhaka syatral Masjidil Haram niki bisa diambil pengertian kewajiban madhep Ka'bah niku nek pas salat. Mula wal istiqbal la yajib fi risalah nek pas ora salat ora wajib madhep Ka'bah kaya pas ngaji ngeten iki. Wong al afdal indal julus niku napa tawajjah ila jihadil Ka'bah. Sing luwih utama nek lungguh nek apa wae maknane nek pas nglakoni perkara sing ora ana kaya ngisi nguyuh lungguh-lungguh jagungan kok meneh lungguh ngaji sing paling apik niku posisine menghadap Ka'bah inda ghairi udhrin ketika tanpa ada udzur. Dan nek posisine majlis ngene iki ya al-afdal sing ghairun naim al-mu'as. Sing utama ya sing ora ngantuk kok meneh ora turu. Lah nek madhep pangulon madhep Ka'bah kok ngantuk turu. Ya ora al-afdal ngono lho ya. Onene darurat anane tapi nek
bisa menghadap ke Ka'bah, ya wis al-afdal. Pak Said itu menghadap ke Ka'bah di posisinya utama. Orang ngantuk, tambah itu utama. Itu loro. Sampeyan penak meneh. Fahale ngukuri Ka'bah nih utama. Tambah turun ngantuk, waduh repot meneh. Panasan sering. Repot iki. Pasti sok kudu pindah ya nunggu ini. Ben untuk utamane madhep kiblat, ben itu utamane ora turu. Wong nglakoni perkara apik kok turu ya banget. Nek nglakoni perkara elek turu niku apik. Ae ra sedo nglakon. Kami nglakon. Nglakoni perkara elek kok turu ku apik, ora sedo nglakon. Waqat difayata'anu ayakuna fiha. Kewajiban jelas kewajiban menghadap Ka'bah niku nek pas napa salat tok ngene nggih. Waqat warada. Lan teman-teman tumeka apa ana sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi. Lil musi mari wong sing berkelak wong kang nglakoni ala ta berbuat jelek salat tahu ngelekake salat tahu ing salate wong. Wa hale utai arane musik jenenge musik iku Khalid bin Rafi Az-Zaruqi. Khalid bin Rafi Az-Zaruqi Al-Ansari kang bangsa Ansari. Ida kumta nalikane mulai ngerjaake sapa sira he Khalid bin Rafi Az-Zaruqi. Ila salat di maring salat fasbuh mongko nyampurnakno sapa sira. Al-wudu'a ing wudu sumastakbil mengko nuli madhep sapa sira. Al-qiblata ing kiblat rawahu riwayat ing hadis sapa Sahihul Muslim jelas hadis sahih. Tur Kanjeng Nabi telah benar-benar berkata kepada Khalid bin Rafi Az-Zaruq dengan lantang. Karena pada waktu itu Kanjeng Nabi pirsa melihat Khalid bin Rafi Az-Zaruq Khalid niku wong salate sak-sae. Saing-klangi kaya wong ora niat sak-sak. Kan kadang-kadang nonton wong salat saing-klangi kaya ora niat. Oh. Takbir ya ngangkat tangan kok lemes. Madhepe yo megot rono, megot rene saing-klangi. Oh ngapa ngop. Wis ngono kae. Ora niat salat cara wong Jawa. Oh, salat kok ora niat cara wong Jawa kan ngoten. Lah, Khalid bin Rafi sing berkelakuan salat kaya ora niat, salat saeng-klang-klange salat sae ngoten wau, ketika Nabi besok langsung dawuh dengan lantang idza kumta ila shalah fasbu al-wudu. Ya Khalid, nek kowe pancen wis bener-bener kepengin lakoni salat, ya wudu sing tenanan. Fasbu al-wudu wudu sing tenanan. Manane ngoten? Wudu sing sempurna berarti tenang, wudumu tenanan. Terus mastakbil al-qiblat. Sawise kuwi tataran awakmu bener-bener untuk menghadap kiblat, menghadap Ka'bah. Nah niki dadi dalil nek salat niku kudu napa wajib madhep kiblat. Wa rawaya lan riwayatake sapa Syekhoni anau ing sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku rakaat ruku alias salat sapa Nabi rakaat kelawan rakaat kibal Ka'bah ing dalam area Ka'bah wajah tegese ing dalam area Ka'bah wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi adil kiblatu utaiti iki kira kiblat hadi utai kira Ka'bah iku al-qiblatu dadi pusat menghadapi manusia nalikane salat. Dan Imam Bukhari Muslim juga meriwayatkan hadis nek dulu jeung Nabi niku pernah salat 2 rakaat dengan menghadap ke arah Ka'bah. Lajeng beliau bersabda hadil kiblat. Ka'bah iki dadi kiblate utawa pusat penghadapane wong sing nalikane salat. Dadi nek salat
kudu ngancerita madhep ning Ka'bah, aja nganti ora madhep Ka'bah. Ma'a khabari sallu kama ra'aitumuni usolli. Juga Imam Bukhari meriwayatkan hadis, Imam Muslim meriwayatkan hadis sallu. Niku terkenal hadis niki. Sallu padha salat sapa sira kabeh kama ra'aitumuni. Kaya oleh ningali sapa sira kabeh ni ingsun jeneng Nabi usolli hadis salat sapa ingsun jeneng Nabi. Sallu kama ra'aitumuni usolli. Umatku, umat Islam, ayo padha salat. Ayo padha salat. Tapi salat mau aja angger salat mau aja ngarang dhewe, wektune aja ngarang dhewe, cara-carane aja ngarang dhewe, syarat rukune aja ngarang dhewe. Tapi manut niru apa sing wis tak lakoni. Nek salat zuhur ya wektune dari jam sekian sampai jam sekian, nek asar ya dari jam sekian sampai jam sekian. Terus cara-carane ngene, ana ruku ana sujud iki bacaan ngene-ngene. Wis bar kowe salat tok ning carane wektune aja kok karang dhewe. Kowe manut aku kama ra'aitumu ni usolli. Ngono lho ya. Aja kok karang dhewe. Lah iki kan ana salat karang dhewe akeh iki. Kaya sing penting dibatin, batek ngarang dhewe anggo ana ning depan-depan ada. Ndak boleh. Salat batin. Bahasa itu kan mesti setahun orang ya. Saya mete, ketemu sudah cukup dibatin wae lah. Biasanya wong umat uripe. Fala tasihu mongko gak sah apa salat bidunia tanpa madhep kiblat isman kan sepakate ulama. Dengan sedemikian ulama wis jelas sepakat mergo ana dalil Quran jelas fawali wajhaka syatral masjidil haram, ana dalil hadis jelas idza kunta ila sholati fasbuh al wudu'a sumastaqbil kiblat karo rakaatane kibalal Ka'bah kalau sallu kama ra'aitumuni usolli, maka salat kok nganti orang madhep kiblat maka salatnya tidak sah. Mencapai itu mungkin Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.